A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man 'azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Amma ba'd hadratul muhtaram wal mukarram sangyaning para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya wonten ing dusun Karanganyar Desa Mendelem Kecamatan Belik Kabupaten Pemalang. Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat KP Ansor Banser Ranting Mendelem, rekan-rekan Nita Ibnu IPPNU yang saya banggakan, grup hadrah Simtuduror Ad-Dibai Al-Barzanzi ingkang tansah kula tresnani kula banggaken. Ngersanipun Bapak Budi Purwanto ingkang tansah kula hormati, ngersanipun para kiai kepareng Somorawu, para guru ngaji, guru TPQ, imam masjid, imam mushola se-Mendelem ingkang tansah kula hormati, para sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur pangembat ing praja Pandam pantuming kawula dasi songsong agung para kombinca Belik, Bapak Maksum ingkang tansah kula hormati, Bapak Camat, Bapak Dan Ramil, Bapak Kapolsek dan seluruhnya yang mewakili Babinsa, Babin Kamtibmas, Bapak Kepala Desa, Mbah Lurah ingkang tansah kula hormati, dalah sedaya perangkatipun Pak Kadus Karanganyar ingkang tansah kula hormati lan sedaya para rawuh jamaah ahli pangaosan, jamaah ahli swarga. Allahumma sareng-sareng kula dherekaken menunggung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, tahmid sesarengan bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Shalawat salam tercurah kasanjungaken dumateng sakaring jagat Mustika bawana Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kitu-antu syafaatipun milai dunya dumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal. Gemien kapan Bu? Yeah. Ganu zaman kuna, zaman apa? Zaman kuna kuwi tegese zamane aku urung anak. Ana maning kuna makuna, jamane aku urung ana, mane aku ya urung ana. Sing paling ado maning kuwi kuna lecit, kuna sing banget tinggun kuna. Tapi ini belum lama, kisahnya masih suasana modern. Mien kie ana seorang apa ulama paring asmo Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Sinten Bu? Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Itu masih sezaman kali Buya Hamka, kali Saifuddin Zuhri, masih belum lama menghadiri sebuah acara ini adalah Muktamar Ulama Internasional, konferensi ulama internasional. Jadi ulama-ulama gede sejagat kumpul acara nih, perkumpulan ulama-ulama dunia. Yang berbicara tokoh, profesor, pinter, hebat, profesor lu ya, profesor.
tapi rada kibir. Kibir niku membanggakan awake dewek, membanggakan dirinya sendiri, itu namanya kibir. Napa Bu? Kibir. Membanggakan apa yang prestasi dia, membanggakan apa yang dia punya, kibir. Pada bae karo takabur ning bedane sethithik. Profesore rada kibir, ngunggul-ngunggulna awake dewek, ngunggul-ngunggulna prestasine awake dewek. Syekh Mutawalli Asy'arawi arep menasehati tapi wegah le ngomong nang ngarepe wong akeh. Ini adab dari para ulama. Nasehati wong nek bisa aja nang ngarepe wong akeh. Kenapa? Sing nasehati kerasa paling pinter-pinter dewek, sing dinasehati kerasa paling bodoh-bodoh dewek. Dadi sing nasehati kerasa paling pinter wong bisa nasehati, sing dinasehati kerasa ciut wong dinasehati nang ngarepe wong pirang. Nasehati wajib, pengarahan wajib, tapi ketika nasihati secara internal, secara personal, ya aja nang ngarepe wong akeh. Pintere Syekh Mutawalli adalah nasihati nang ngarepe wong akeh tapi dengan gaya, tapi dengan cara. Carane karo apa? Carane dengan cara bertanya. Jane nasihati tapi dengan cara takon, ben ora patia isin, ora kerasa dinasehati tapi asline dinasehati. Saya Mutawalli ngacung, wahai profesor, apa? Arep takon apa Kiai? Gampangane kan berarti rada menyombongkan awake. Arep takon apa Kiai? Arep takon apa Syekh? Aku tahun-tahunan ngaji, nggih. Tapi seprana seprene ada satu perkara sing cara endroge urung netes. Cara endroge urung netes. Urung babar, urung mecah. Aku duwe unek-unek pertanyaan seprene urungan jawabane. Lah takonane apa, Syekh? Pertanyaan saya adalah nyungki puluhan tahun ngaji, tapi urungana jawabannya dalam pertanyaan saya blas nyung urung ketemu jawaban. Nggih, takone apa Kiai? Dulu Kanjeng Nabi seda, Kanjeng Nabi wafat. Kanjeng Nabi ya seperti kita, basyariah, manusia, ya lahir, ya meninggal dunia. Mulanya kalimatnya min anfusikum, seperti golongan kita, seperti kita selahir, nglakoni bayi, nglakoni nyusu karo ibu, nglakoni nyusu karo ibu sambung kaya Sayyidah Halimatus Sa'diyah. Jeng Nabi yo bermain, jeng Nabi waktu kecil ya bermain biasa lumrahe bayi, jeng Nabi ya dahar, jeng Nabi yang ngunjuk basyariah, jeng Nabi seperti biasa. Ning ora kabeh, karena yang kita peringati lahirnya adalah manusia biasa, ning ora biasane manusia. Manusia lumrah ning ora lumrah manusia. Maksudnya apa? Jeng Nabi seperti kita. Maksudnya apa nih? Lahire anak bayine ya butuh air susu, ya butuh ibu, ya berjalan-jalan, ya bermain-main waktu kecil niko. Jeng Nabi ya kemudian seperti biasa ning ora kabeh. Ora kabeh pripun? Contoh, salah satu istimewa Kanjeng Nabi niki salah satunya liyane syake banget. Salah satunya adalah yang pertama Nabi dahar, Nabi ngunjuk, iya. Tapi sing jenenge laler nika ora wani menclok teng piring teng gelase Kanjeng Nabi. Mergane laler kae sadar diri, sadar rai, sadar posisi. Sing arane laler ngambahe barang najis, ngambahe barang kotor, ngambahe barang sing ora apik kaya dene. Jangan disebut soalnya wedang. Pokoknya sing kotor-kotor niku lah laler, lah sing kotor-kotor, sing najis najis, sing kotor-kotor, sing jelas sing kotor-kotor. Mulane laler ora wani menclok teng daharan unjukane Kanjeng Nabi. Niku Kanjeng Nabi
Lah nek Kanjeng Pardi segelas isine laler kabeh, ora laler, ora mung laler nopo cecek mlebu maring gelas. Babar belas ora dihormati. Kanjeng Nabi luar biasa, laler bae paham mana dahara Nabi, mana unjukan Nabi, laler ngormati dengan cara ora wani mencelok merek teng unjukan daharane Kanjeng. Satu. Nomor dua, jeng Nabi lumrahe menungsa pripun? Watuk, sakit, bersin, pilek biasa, masuk angin biasa, greges, demam biasa, ning ananinge. Jang Nabi selama hidupnya pernah sakit? Pernah. Nabi niku sakit? Pernah. Demam jeng Nabi. Beda karo Fir'aun kuwi selama hidupnya babar blas ora tau tuku bodrek. Fir'aun selama hidupnya ndak pernah yang namanya sakit, dijamin sehatnya. Ora tau watuk, ora tau pusing, ora tau greges, ora tau aja maning sing kanker, aja maning perkara darah tinggi, darah rendah, jantung, liver rendah. Fir'aun niku selama hidupe watuk ora tahu, masuk angin ora tahu, cekot-cekot sirai ora tahu. Ibune nek cekot-cekot dina mikiri cicilan mekar. Cekot-cekot dina nggih napa nggih? Tapi disyukuri berarti jenengan duwe pusing, berarti jenengan tetap menung ora kaya Nabi Muhammad sakit, Nabi Muhammad pernah sakit, pernah waktu biasa, tapi ora kabeh. Pripun maksudnya? Jang Nabi Muhammad selama hidupnya tidak pernah yang namanya angop atau menguap. Mereka sing jenenge angop niku asale saka setan, ataza ubumina syaitan, yang namanya angop tekane saka setan. Mulane jenengan nek angop ya ditahan, wantene tak tertahankan wajib ditutupi. Diapakna Bu? Aja malah sengaja di belakang banget ya, ditutupi niku asale saka setan. Mulane karena angop asale saka setan, Nabi Muhammad sama sekali ndak pernah angop. Inilah hebatnya Kanjeng Nabi. Manusia biasa iya ning ora biasane manusia. Nabi manusia lumrah iya ning ora lumrahe manusia. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku arep takon profesor nyong ngaji puluhan tahun, ana satu hal sing langka jawabane. Tak napa pertanyaannya? Dulu Kanjeng Nabi seda, dimandikan seperti biasa, disucikan seperti biasa. Wa tajhizul mayyit, ngurmati mayit kang patang perkara seperti biasa. Satu, mayit dimandikan, loro dikafankan, telu disolatkan, papat dikebumikan. Seperti biasa. Nggih. Pertanyaan saya adalah, Profesor, kemien Kanjeng Nabi sedo, dimandikan seperti biasa, disucikan seperti biasa. Nggih. Pertanyaan saya adalah, sing jenenge banyu bae kepengin nempel karo Kanjeng Nabi. Watu bae cara As-Suyuti, Imam As-Suyuti disebutkan watu kepengin ditekaro Kanjeng Nabi. Wit kepengin doyong mentiung nglindungi Kanjeng Nabi saka panase srengenge. Melampaui Kanjeng Nabi sing arane awan mendung ning udawan kinton. Awane siapa ya? Bola naga. Yo. Awan mawon niku nglindungi mustakane Kanjeng Nabi sakancer-encer panase srengenge. Watu, srengenge, wulan, awan, wit-witan kabeh doyong pada kepengin nglindungi kecekel karo Kanjeng. Banyu terakhir kalinya yang nyentuh jasad Kanjeng Nabi adalah aire banyune melayune sekarang mari ngendi. Umpama ilang terakhir nang ngendi, umpama disimpen sing nyimpen sapa siki nang ngendi. Orang mungkin banyu biasa, banyu untuk menyucikan Kanjeng Nabi melakukan biasa orang mungkin, tetap istimewa kesentuhan Kanjeng. Banyu ini mari ngendi? Profesor nek pancen jenengan ngerti jawaban itu nyong titip roki.
bekas memandikan jasad Kanjeng Nabi melayune mari ngendi, umpama ilang-ilange terakhir nang ngendi, umpamane disimpen sapa sing nyimpen tur nang ngendi, apa disimpen nang balai desa Mendelem apa nang ngendi, kan pertanyaan seperti itu. Nggih, ternyata profesor pun nembe krungu pertanyaan sing kaya niku, otomatis balik ngomah daripada isin jawab nyong ora bisa ora, tapi kemudian jaluk waktu. Wahai Syekh, Kinman dan Abot nyong jaluk waktu pirang-pirang dina mengko pertemuan depan tak jawab oh kaya niku nggih ya. Nah, selesai acara pulang profesor cari jawaban, buka kitab sejam, 2 jam, 3 jam ora ketemu, setengah hari ora ketemu, tekan sedina ora ketemu, tekan sedina ora dibuka kitab lan dijawabane rak siji ora mung kitab siji, kitab loro, rak siji, rak loro, rak telu, tiga lati kabeh, diluru kabeh ora ketemu jawab. 3 hari ndak ketemu. Pada hari ketiga profesore keselen, barang keselen ngaso barang ngaso ngletak nang dhuwur kitabe, akhire keteker turu, barang turu ngimpi ketemu karo Kanjeng kersane Gusti. Bapak Ibu tengkarang nganyar, apabila jenengan bertemu di mimpi dengan Kanjeng Nabi, ngimpi ketemu Nabi, itu benar-benar Kanjeng Nabi. Mergane iblis, setan, jim kae ora wani memba-memba rupa nyerupai Kanjeng Nabi. Dadi nek jenengan ngimpi ketemu Kanjeng Nabi niku bener-bener Kanjeng Nabi, setan jim ora wani nyerupai jasad bentuk Kanjeng Nabi. Pun nanti ketemu Kanjeng Nabi tang ngimpi dereng. Lah nek ngimpi biasanya ngimpi apa yuk? Cokot wedhus ya. Ngimpi dicokot. Ngimpi. Begitu ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ora piyambakan, Kanjeng Nabi kalian kanca teng wingking sebelah kanan. Kanca wingking sebelah. Ini misalnya kados niki Bapak Kiai mriki. Kanjeng Nabi teng ajeng, ingkang wingking teng asisten niku, teng wingking sebelah kanan, karo nggawa lampu cantel, lampu teplok napa nika nggih, lampu petromak napa nggih gampangane, lampu petromak, lampu dicincing nika, ditenteng nika. 2 orang di dalam mimpi niku, satu Kanjeng Nabi, satu nerewange Kanjeng Nabi. Profesore bunga sing ora karuan, wong anu nyatane 3 dina kesel banget oleh golek tilurut jawaban ora ketemu. Akhirnya apa yang terjadi? Banget bungae. Assalamualaikum ya Rasulullah. Alhamdulillah ketemu jenengan teng mriki. Ya apa? Kula niki duwe pertanyaan, aku duwe pertanyaan. Pertanyaan sing luar biasa belum terpecahkan. Pertanyaannya apa? Jeng Nabi, dulu jenengan sedo, jenengan kapundhut wafat. Terus dimandikan seperti biasa. Ya, terus lah kemudian banyune kan tiba nang bumi. Lah sekarang banyune sing bekas memandikan jasad jenengan melayune teng pundi Jeng Nabi? Umpama ilang terakhir nang endi? Umpama melayu-melayune maring ngendi? Umpama disimpen sapa sing nyimpen nang ngendi anggone nyimpen. Oh, Jeng Nabi dawuh, kowe takon aja karo aku. Kali sinten Jeng Nabi? Karo kiye sing mburiku sebelah kanan. Kiye mburiku sebelah kanan takono karo kiye aja karo aku. Oh nggih Jeng Nabi. Takon wahai fulan, apa? Tulung jawab pertanyaanku. Ya, mergane aku diparingi izin oleh Kanjeng Nabi ak wangsuli. Apa jawabannya fulan? Jawabannya adalah dulu Kanjeng Nabi sedo, jasadnya dimandikan seperti biasa, banyune nyentuh Kanjeng Nabi tiba maring bumi, rembes maring jero bumi, campur karo banyu segara munggah teng langit, diangkat karo srengenge lantaran mendung tiba wonten sejagat saisine, banyu sing campuran karo bekas memandikan jasad Kanjeng Nabi mudhun maring alam dunya, tiba dadi banyu udan nang di papan bumi sing ketibanan banyune jasad memandikan jasad Kanjeng Nabi. Suatu saat rejaning zaman tukule masjid, tukule musola. Dadi anane Masjid Al Ikhlas niki wis ditulis karo Gusti Allah, mung barang gede barang dadi atas bantuan tangan dermawan masyarakat Karang. Tapi niki wis ditulis karo Gusti Allah, wis ana tulisane. Oh nang Karanganyar apa nang masjid ana tulisane, mung gawe dadi bangunan niku merga saka
astane, merga saka pintere, merga saka dermawane masyarakat mendelem terutama Karang Anyar niki kersane Gusti Allah. Gini apa nggih? Oh kaya niku ceritane ya selesai ketemu rampung dah. Begitu Tani seneng banget barang tangi terus biasanya medang dingin bu. Tangi cekel gelasnya bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Contoh bu, contoh. Tangi turu bangun tidur, kemudian senang banget luar biasa. Senang pertemuan berikutnya konferensi para ulama nembe matur karo saya mutawali. Saya mutawali apa? Kayaknya wis duwe jawabane. Ya, jawabannya apa? Jare Kanjeng Nabi, ngendikane Kanjeng Nabi, banyune sing bekas mandikan Kanjeng Nabi jagat niku mudhun maring bumi, rembes nang segara, diangkat nang langit, dadi mendung, dadi banyudan. Di papan sing ketibanan banyune Kanjeng Nabi bekas memandikan jasad Kanjeng Nabi, sing campur karo banyu udan, rejaning jaman tibaring bumi, bumi sing ketibanan niku tukule masjid, tukule musala. Jare siapa? Profesor. Jare Kanjeng Nabi, saya mutawali dawuh kowe goroh, kowe ngelombok, kowe bohong. Lho bohong pripun saya? Sing ngendika dudu Kanjeng Nabi. Lho sapa sing matur? Sing ngendika dudu Kanjeng Nabi, tapi jejere Kanjeng Nabi, burine Kanjeng Nabi sing gawa lampu pet, lampu teplok, lampu petromak, lampu sing cinting nika. Profesornya kaget lho, kon jenengan ngerti itu kan teng ngimpini kula. Lho tenang jenengan ngerti ana wong loro nang jero niku, ana sing gawa lampu barang, aku ngerti. Saking pundi Syekh mergane sing gawa lampu kue aku. Syekh Mutawali Asy'arawi. Ini namanya ilmul wirasah. Ilmu kue ana loro, siji jenenge arane ilmu dirasah, nomor loro arane ilmul wirasah. Nomor siji ilmu dirasah, ilmune lare-lare, ilmune kula, ilmune santri, ilmune murid kepada guru, kepada kiai, itu namanya ilmu dirasah. Kepengin duwe golet, kepengin anak gawe. Lah iya, siki mung kepengin teh, mung di angen-angen tok, kepengin teh, kepengin teh, kepengin teh, kepengin teh. Ya kudu ana sing gawe, Bro. Gulane, banyune, tehe, gelasnya apa, tadi namanya ilmu dirasah. Ada perjuangan di dalamnya. Jenengan lenggah, santri midang ngetaken, lare-lare midang ngetaken, diulang kiai, diulang bu guru, pak guru, itu namanya ilmu dirasah. Ada transfer, napa? Transfer, mbah yai mulang, jenengan midanget, guru mulang, lare-lare midanget, astani sedeku merengi dawuhe bu guru. Kan kaya niku, ini namanya ilmu dirasah. Teng pondok, teng madrasah, teng musola, teng majelis taklim, atau teng acara kados niki namanya ilmu dirasah. Ana sing mulang, ana sing diwulang. Ning kula mboten mulang niki ngaji bar ben dadi wong sing bareng-bareng aji. Allahumma. Dua, ilmul wirasah. Wirasah niku napa? Jenenge bae wirasah, warisan. Orang golet, ora luru wis ana warisan. Orang golet, ora cari, ora luru wis ana. Wong nyatane warisan. Dek, rasa kerja, bapak wis ana iki nggo kowe. Rasa golet wis ana. Namanya warisan. Warisan wirasah, warisan dari Gusti Allah. Contone para ulama-ulama terdahulu, para wali-wali niku namanya karomah. Anek Nabi namanya mukjizat. Jadi beda. Nabi itu Nabi Rasul itu mukjizat. Lah nek wali karomah. Kalau kita orang biasa paling wali murid, wali kelas niku mboten mukjizat, mboten karomah, tapi mau. Nah, niku keistimewaan orang seperti kita semuanya, tutu kelas Nabi, tutu kelas wali, wong biasa tapi paling istimewa karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Jadi duwe kelas masing-masing. Nabi Rasul itu mukjizat, wali niku karomah, kita wong biasa niku napa? Maunah, sing diparingi kelebihan oleh Gusti Allah. Sunan Kalijaga, Sunan Bonang, Gus Mek, Kiai Hamim Jazuli, putrane Mbah Jazuli Utsman, Ploso, Gus Mek. Masyarakat mendelem nek krungu kata-kata Gus Mek, Gus Dur,
kemudian Mbah Sunan Kalijaga, Mbah Sunan Bonang, satu kata di pikiran kita, wali. Puniku, wali. Karena wali jaluk hitungane, karena wali malah berkah. Pangapunten, pangapunten. Wali-wali yang kita kenal itu tidak lepas dari kengalimannya. Gus Kausar Ploso Dawu, Ploso bukan pondok keramat, ora adol-adol keramat, tapi Ploso adalah ilmu, pondok ilmu. Kenapa? Karena orang yang berilmu akan keramat dengan sendirinya. Ngaten. Ploso tidak jual keramat-keramatan, Ploso tidak jual perkara keramat-keramatan, tapi Ploso adalah pabrik ilmu. Karena orang yang berilmu akan keramat, punya karomah dengan sendirinya. Niki barokah wong sing duwe ya benar, karena Anjing Nabi ini kumudon wonten ngalam padang setelah akhlak adalah ngaji perkara ilmu, mulang karo diwulang. Barokah ngaji kenal karo Kanjeng Nabi, lantaran Al-Barzanji kita kenal karo Kanjeng Nabi. Ya sholawatane iya, tapi diluruskan wandene mbok ana sholawat sing rada mboten pas. Apa anak contone marhaban ya marhaban, marhaban, marhaban. Allah marhaban. Ada biasanya ibu-ibu kan semangat banget. Mulutan dina-dina perjanjenan. Melemahat perjanjenan. Sing diwaca jenenge Maulid Al-Barzanji, sing nganggit paring asma Syekh Ja'far Al-Barzanji. Karena yang nganggit yang gawe namanya Syekh Ja'far Al-Barzanji, mulane kitabe anggitane dijenengi Maulid Al-Barzanji. Mung cara mendelem berjanjen. Pokoknya niku nggih. Lah nggih, acara apa yuk berjanjen, acara apa yuk berjanjen. Kue sing diwaca Maulid Al-Barzanji, biografine Kanjeng Nabi, asmane Kanjeng Nabi sebut lantaran dipuji Kanjeng Nabi. Ki barokah berjanjen. Mulane syaratnya pemulutan kan papat. Siji kumpul sampun, loro maca Quran sampun apa dereng Qurane sampun. Nomor 3 Al-Barzanji, sholawat berjanjen diwaca. Sing nomor 4 ana panganane. Empun telas boros banget. Ana panganane penting. Mergane panganan disowana karo Kanjeng Nabi, diwacana Quran, diwacana salat ki panganane barokah. Ya iki iki bocah ndablek dikandani ya angel, bocah angel dikandani ya ndablek. Angel mlebu kuping tengen metu kuping tengen mental, ora mlebu, ora manjing. Mulane bocah dikandani kok rada angel, jalan satu-satunya adalah kudu ana barang sing mlebu nang awake, wujude panganan, unjukan minuman, makanan nggih, makanan. Mulane bapak-bapak aja kaget, ibu-ibu mendelem nek mangkat ngaji mulutan biasanya nggawa tas gede-gede. Lah nggo ngapa ya, wadah kacang, wadah gedang, lumayan kan disikat wae. Ya, kudu aja nganti mubah. Dahar disona Kanjeng Nabi aja nganti mubah. Saya yakin jenengan mampu tumbas panganan sing larang kaya ngapa, yakin kula kokin. Yakin. Pasar belik panganan ngaduk diuk pirang-pirang sing larang, sing murah, sing legi, sing pahit. Jamu sih. Sing pahit, sing kecut, sing manis, sing pedas kabeh ana kabeh. Tapi ana tapine kula yakin jenengan mampu tumbas panganan sing larang model kaya ngapa, enak model kaya ngapa, tapi urung tentu barokah. Larange iya, senenge iya, manise iya, kecute iya, larange iya, mewahe iya, istimewane iya, spesiale iya. Wong martabak spesial tapi urung tentu barokah. Barokah salah satunya adalah pakanan, minuman disona karo Kanjeng Nabi, diwacana Quran, diwacana sholawat, didongani bebarengan, niku dadi barokah. Qur'ane diwaca mudun rahmat la'allakum turhamun, mendapatkan rahmat saking Gusti Allah. Alhamdulillah.
Ya mulane ngesuk nek mulutan maning disiapna panganan sing akeh karo tas sing gede lumayan kacang lho ya mbok lembar gedhog tahu berontak ulima dem semangat blong balik umat sandal napaku tenung dino ora dibuka kelalen mampu kabeh wis ureng-ureng anu apa anu bosok jebule insyaallah aja nganti mubah daleni aja nganti mubah kita mampu beli makanan model kayak ngapa tapi urung tentu barokah tapi ini kepangan sona karo Kanjeng Nabi barokah Quran barokah sholawat sona karo Kanjeng Nabi jadi insyaallah panganan sing barokah mlebu nang weteng gelem ora gelem campur daging campur getih campur sekujur tubuh bocah ndeblek perkara kuping angel dikandani gaya ngapa tapi anak panganan mlebu maring weteng gelem ora gelem campur balung campur getih campur daging dadi energi saka panganan barokah mestine dadi energi sing gawa barokah alhamdulillah luar biasa niku sada para wali jadi wonten ilmu dirasah wonten ilmu wirasa. Kalau dirasa perjuangan kita, kalau wirasa warisan saking Gusti Allah. Mila masyaallah niki muga-muga dadi berkah masyarakat mendelem. Diluruskan. Marhaban ya marhaban tengah marhaban ya marhaban Husaini marhaban ibarokai dirasa wirasa ya muga-muga jenengan mangke tapi yang pertama wajib dirasa sholawat ayo seneng karo Kanjeng Nabi ayo perjanjenan ayo sim tuduroran ayo sareng-sareng tapi ana tapine barokah ngaji dadi tambah paham biasanya ibu-ibu semangat perjanjian marhaban ya Nurul biasanya nganggone Nurul marhaban karo panci bareng dikono prang-prung marhaban saking semangatnya marhaban jatal Husaini Allah marhaban diluruskan alon-alon marhaban ya Nurul boten Nurul tapi Nurul marhaban ya Nurul aini marhaban jaddal Husaini Allah marhaban jadi biasane Nurul mboten Nurul tapi Nurul aini mboten jadal tapi jaddal nggih mboten jadal tapi jaddal ulangi marhaban ya Nurul ini marhaban jaddal Husaini Allah satu yes nomor dua perkara nih sing terjadi ning masyarakat nang langgar nih Pak Haji perkara nih adalah pada ribut ibu-ibu sholawatan ku digawe ribut buktine napa bingung antara ribut wasalim karo wasalam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasalim ana nyong wasalim nyong wasalim pripun iki jajal Mas KPKP bener nanti dulu KPKP anak atruke masing-masing KP kue anak jodone masing-masing
lah sementing tulis sholawatan aja matur kaya niku aja asal penting aja kaya niku. Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu wasalam. Kenapa pakainya wasalam? Ben cepet apal karanganyar bu, ngarepe dibuka dengan sholat tutupane wasalam. Lah buka karo soli tutupane wasalim, dadi duwe aduke dewek nek sholat jodone wasalam, nek soli jodone wasalim, nek bapak jodone ibu, kakang bekayu adi, paman jodone bibi, mother father, grandfather grandmother, father matur mudar. Wis ana jodone masing mulai ribut wasalim ya aja ribut ben cepet apal sholat wasalam sholli wasalim. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasalim, karena ngarepe sholli. Allahumma sholli terus wasalim ala sayyidina Muhammadin sahibil salatan tubash wa ahlana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talibatina min yaumina hada yaumil dung. Jadi barokah ngaji niku dadi insyaallah tambah paham. Alhamdulillah. Sholat aduke wasalam, sholli aduke wasalim. Ben cepet apal nek sholat tutupane wasalam, sholli tutupane wasalim. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, terus perkara kunut. Ya, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasalam. Karena sholat wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasalam atau wa baraka wasalam. Gini bengi. Tapi tolong jenengan wis ngerti wasalim wasalam, nek urung sing ngerti kon jenengan melu makmum kiai makmum karo wong kok salate subuh nganggo kunut, tolong aja ditabrak. Karena lagi kunut wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi washabihi wasalim. Wasalam. Aja kaya niku. Nah, nggih. Nah, barokah wasalam. Allahumma sholli ala Muhammad. Perkara kirim donga. Nah, niki kan kita patute bocah sing kelingan karo wong tua. Biasanya karena kita fokus karo bacaan buku Yasin, bacaan karo buku Yasin, kue biasanya apa? Biasanya kan langsung cetakan. Allahumma firlahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma firlaha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma firlahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma. Allahumma firlahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Tulisan nang buku Yasin biasanya mung garis miring. Allahumma firlahu garis miring ha garis miring hum. Ki angger sing fokus karo tulisan, sing fokus karo buku, ki biasanya malah diwaca kabeh, Pak. Allahumma firlahu ha hum. Iya, soalnya fokus tulisan. Orang ngerti maksudnya pripun ki barokah ngaji dirasa dadi ngerti bedane hu, bedane ha, bedane hum, bedane huma. Pripun bedane Mas? Malon-alon. Jenengan baca sholat, kirim arwah wong tua, kirim fatihah nggo tiyang sepuh, atau mendoakan mayit, mendoakan para luhur. Kok apa yang kita baca kita aturakan lantaran doa. Allahumma firlahu, Allahumma firlaha, Allahumma firlahuma, Allahumma firlahum. Ke papat beda-beda, tujuannya beda-beda. Bedane nopo? Bedane yang kita doakan nopo, anu berapa.
Yang kita doakan mayit satu laki-laki, pakainya Allahumma fir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Satu perempuan, yang kita doakan satu perempuan, Allahumma fir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Dua, baik laki-laki, perempuan atau lanang wadon, pakainya apa? Mung loro tok. Allahumma fir lahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma. Luwih kang loro 300 3.000 juta paribasan. Akeh banget sedesa, akeh banget sekabupaten, kabeh kalimat jamak pirang-pirang. Kenapa? Pakainya hum. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Tadi sing paling parah malah dibaca karo garis miringnya Mas. Allahumma fir lahu garis miring ha garis miring hum garis miring huma, garis miringnya dibaca sisan. Ki mergane urung ngerti. Gelem ngibadah iya, gelem dongakna iya, tapi barokah ngaji dadi tambah ngerti. Ajangan ti ana kalimat wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Ngibadahe mempeng, kirim dongane mempeng, tapi tanpa ilmu ngibadahe sia. Ki barokah ngaji ilmu dirasah. Alhamdulillah. Terus malih sing biasane terjadi nang masyarakat. Thumma ila jami'i ahli kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Biasane diwaca sisan al ahya'i minhum wal amwat. Niku mboten perlu, tidak ndak perlu, bahkan tidak boleh pakai kalimat al ahya. Sebabnya apa? Karena konteksnya adalah ngowung mati tok. Bukti ning ngarepe summa ila jami'il ahlil kubur, summa ila jami'il ahli kubur minal muslimina wal mu'minina wal al ahya'i minhum wal. Silakan diartikan cara mendelem. Lalu kemudian kepada para penduduk kubur. Kepada siapa? Penduduk, kepada wong mat sing nangkup nang alam barzakh. Muslimin muslimat, muslim lanang muslim wadon, mukminin mukminat, mukmin lanang mukmin, al ahya'i minhum wal amwat, baik yang masih hidup utawa sudah wafat. Sing jenenge penduduk kubur wis sore apa wis mati? Wis mati, mulane ndak perlu pakai, bahkan tidak boleh pakai kalimat al ahya. Kenapa? Itu sudah dikerucutkan gowong sing wis nang alam barzah, maka ndak usah pakai al ahya, kecuali doa umum. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal, itu kan umum, boleh. Tapi kalau sudah di pojokan gowong mati, ya ndak boleh pakai al ahya'i minhum wal. Nek umum monggo, tapi kalau ini sudah difokuskan go mayite, ndak perlu pakai al ahya'i minhum wal aman. Niki barokah ngaji, karena sunnah mutlak Nabi adalah mulang karoti bulan. Allahumma semoga-moga ilmune sekedik tapi manfaat barokah. Amin. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ila niki sareng sholawatan juga ibu niki ngamalaken sunnah Nabi al yadul ulya khairun min yadi sufla. Tangan di atas dermawan lebih utama daripada tangan di bawah. Ben masyarakat Karanganyar mendelem umume jadi mental dermawan, mental memberi. Tak harap bagai sang surya menyinari koyo kasih ibu. Alhamdulillah. Monggo katuran panitia kita sholawatan sesarangan minta tambah berkah sore hari ini untuk kemakmuran, nambahi bagusi al ikhlas sareng-sareng kepentingan dunya lan akhirat. Tapi tengkulurin nggih wong kula sing perintah.
Apa yuk? Kayak kantong Doraemon pokoknya lah. Ri, Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten. Bismillah, Allahumma berkah. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Nabi Muhammad sifat-sifate pun boten wonten cacat-cacate, sae akhlake lan martabate tiyang kang ngemuji terang repote, sebab wajahe ketinggalan jelas kados rembulan tanggal 15, watake sabar manahe ikhlas lan tiyang miskin piyambake welas. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Bocah cilik-cilik cecer larik-larik, sandangane resik tumindake becik. Bocah cecer larik-larik, sandangane resik tumindake becik. Sandangane resik tumindake becik. Sholli wa sallim daiman ala abada. Sholli wa sallim daiman ala abada wa ala alihi wal ashabi man qad wahada wa ala alihi wal ashabi man qad wahada. Islam agamaku, Allah pangeranku, Muhammad nabiku, Al-Quran pedomanku. Islam Allah pangeranku, Muhammad nabiku, Al-Quran pedomanku. Muhammad Al-Quran pedomanku. Sholli wa sallim daiman ala abada. Sholli wa sallim daiman ala abada wa ala alihi wal ashabi man qad wahada wa ala alihi wal ashabi man qad wahada. Wa ilam Muhammad wa Abu Bakar Siddiq khair Siddiq sayyidil khulafa narju bi'ufadl lil mawla an'im lana bi shifa. Ya salli ala
سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لمدح محمد عمر ابن الخطاب مبشرا بالجنة وبعدل شهيرات نرجو من فضل المولى أصلح به حالنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لمدح محمد عثمان ابن العفاني كنز الحياة والإيمان ومستكد عفا نرجو من بدل المولى اقضي حوائجنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لمدح محمد غرم العالي حيدارا سحر النبي الوالي سيد الشرفاء نرجو من فضل المولى فرج به همنا مولاي صل على نبيك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه اللهم صل على محمد عليه Kanjeng Nabi yo sakit, Kanjeng Nabi yo bunga, Kanjeng Nabi yo susah, Kanjeng Nabi yo apapun niku mergane sifat basyariahnya manusia seperti kulon jenengan senajan ora kabeh ya kaya wau karena jeng Nabi manusia biasa ora biasane manusia lumrah ning ora lumrahe baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah jeng Nabi sengsara mboten mas sengsara nek Kanjeng Nabi niku urungan apa-apane ketimbang sengsara nek kula jenengan kita itu sengsara iya tapi jeng Nabi lewe-lewe sang jajal coba dipetani betapa sengsara nek Kanjeng Nabi mikiri keluarga, mikiri desa, mikiri negara, yang mikiri masyarakat mendelem dipikirna karo Kanjeng Nabi. Lahir Kanjeng Nabi keadaan yatim kan niku Al-Barzanji kan nggih Al-Barzanji nggih lahir Nabi keadaan yatim 2 bulan di kandungan ditinggal bapak umur 6 tahun Kanjeng Nabi ditinggal ibu umur 8 tahun Kanjeng Nabi bareng ibu seda dipasrahna karo kakeknya yang namanya Sayyid Abdul Muthalib kakek Kanjeng Nabi.
tapi umur 8 tahun Nabi berarti mung 2 tahun. Umur 8 tahun Kanjeng Nabi ditinggal kaki pasrahna karo paman yang namanya Abu Thalib. Umur 8 tahun ditinggal kaki pasrahna paman. Umur 9 tahun wis menggembala kambing angon wedhus berjuang luar biasa. Umur 12 tahun Nabi niku berdagang melu paman, tapi le dagang Kanjeng Nabi ora terima nang pasar belik. Ora terima nang pasar belik antar desa, antar kecamatan, antar kabupaten gede ini maring Randu Dongkal maring ini itu ngrika. Pak ora jare pasar belik dongkal bolang boten, tapi berdagangnya Kanjeng Nabi ini kan apa? Dagangnya Kanjeng Nabi melewati 3 negara. Ora 3 kecamatan yuk, 3 negara. 3 kecamatan kepera pereko belik dongkal bolang, belik dongkal Malor ambil gading. Iya atau banget ke numpak apa yuk Rika odong-odong mong semangat Allahumma amin ya. Terdagangnya Kanjeng Nabi ini kemudian 3 kecamatan 3 negara, 1 Arab, 2 negara Syam, 3 negara Yaman. Sedangkan Syam niku sekarang dipecah dari 4, 1 negara Syria, 2 negara Yordania, 3 negara Palestina, nomor 4 negara Libanon, 1 negara Syria atau Suriah, nomor 2 negara Yordania, nomor 3 negara Palestina, nomor 4 negara Libanon. Ngertos Libanon? Libanon mboten ngertos? Libanon kuwi kang watu kumpul ya. Libanon niku masyaallah wone negara Syam, berarti dagangi Kanjeng Nabi 7 negara, 7 negara. Mekah, Madinah, Yordania, Syria, Palestina, Libanon karo negeri Yaman. Lho niki 7 negara dagangi Kanjeng Nabi. Begitu menikah lagi seneng-senenge duwe garwa sedo Sayyidah Khadijah, lagi seneng-senengin duwe putra kakung. Nabi juga pernah punya putra laki-laki, salah satunya namanya Qasim. Mulane cara sim tutur niki ya Abal Qasim, karena Kanjeng Nabi niku punya anak laki-laki namanya Qasim. Ibrahim, Abdullah niku putra kakunge Kanjeng Nabi. Putra perempuan salah satunya ada yang namanya Fatimah yang menurunkan terah sampai sekarang nggih. Fatimah, Zainab, Ummu Kulsum, Ruqayyah niku sedaya putra-putri saking Kanjeng Nabi. Lho iya, lagi seneng-senengin duwe garwa seda, lagi seneng-senengin duwe putra kakung seda, lagi seneng-senengin duwe paman Abu Thalib, benteng dakwah Nabi seda. 2 benteng telah tiada, 1 Sayyidah Khadijah, 2 Sayyid Abu Thalib, dua-duanya seda. Kanjeng Nabi bingungnya kaya ngopo, saking bingung Kanjeng Nabi Allah mboten tega mboten tegel dihibur oleh Allah lantaran Isra wal Mi'raj. Niku peristiwa agung dihibur oleh Gusti Allah Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Niku ketemune Nabi karo Khadijah, Bu. Ki mbiyen ibune ketemu karo bapak nang ndi, Bu? Nang sawah. Oh, nang pasar. Ibu ini mesti ini kan sabake gandeng temen kayak ya. Sabake gandeng temen nang pasar, cekelane paculotos temen uli macul dangdung dangdung. Jan nyenengi banget sapa kae. Wah nyenengi ibune masyaallah. Lah ngapunten ketemu nih Khadijah dengan Nabi Muhammad waktu itu ternyata orang nang sawah, orang nang pasar, ya orang nang Facebook. Ora Facebookan, ora WA-an boten. Tapi Nabi Muhammad membawakan dagangannya Khadijah. Khadijah adalah bisnismen, adalah seorang pengusaha, wong sugih, orang kaya, orang terpandang. Muhammad waktu niku melu membawakan dagangannya Khadijah. Pandangan pertama awal aku berjumpa Khadijah melihat Muhammad beda sakaliane. Aurane beda.
putih ganteng gondrong sidik Muhammad. Yura kaya niku. Khadijah niku napa ya terkesima, terpesona. Sapa kae wong lanang ganteng temen. Putih sapa ya? Orang mung fisike sing apik lho, akhlake apik, lisane bagus. Tambah penasaran Khadijah. Saking penasarane Khadijah merintah pembantune yang namanya Maesaro. Dadi ning ibu-ibu maca sirah nabawiyah ana wong jenenge Maesaro ngrewangi Nabi berdagang niku mboten Maesaro wong wadon. Niku Maesaro seorang laki pembantune Khadijah sing diutus nggo ngrewangi Kanjeng Nabi, nggo ngrewangi nggo ngancani dagange Kanjeng Nabi. Tidak hanya itu maksudnya Khadijah juga adalah supaya ngerti kaijane Muhammad wonge kepriwe, takone maring Maesaro kaijane Muhammad wonge kepriwe. Maesaro ngancani tahun-tahunan apal banget. Elan Ndoro wonge apik, biyayine bagus, lemah lembut, karo sapa-sapa humoris, ora sepaneng, ora gampang marah, nyenengi banget, dilarani malah tambah baguse, ora jere balik males. Wonge apik banget, tambah seneng karo Muhammad waktu niku luar biasa nglamar Kanjeng Nabi. Dadi nek wong wadon nglamar wong lanang ya jane ora apik. Ora apa-apa, nyatakan cintane mas aku padamu, ora masalah. Tapi ya deleng-deleng lah ya. Ya deleng wong wadon, ya deleng-deleng ya wong lanange kepimen, wong lanange bagaimana. Kira-kira apik ya kayak Khadijah nyatakan cinta itu jangan dibaratkan, jangan ditimurkan, tapi wajib tinggal pilih arep modele kayak Khadijah apa kayak Fatimah. Khadijah pripun mampu menyatakan cintanya, dan Fatimah menyembunyikan cintanya beberapa puluh tahun orang wani ngomong, dipendam cintanya. Aku nggak berani ngomong, aku wani ngomong apapun tapi nggak berani mengatakan cintaku padanya. Nah niki sinten Fatimah. Mas belakang juga begitu. Kenapa mas belum menikah? Jawabannya harus pakai dalil apa? Qadimal himmah qoblal mahabbah, utamakan cita-cita sebelum cinta. Ini lagi berjuang ya mas ya. Besok ngelamar mahare emas 30 gram. Oh jadi mantu wangi banget sampean besok ya. Luar biasa. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngapunten 30 gram apa akeh, nanti dulu. Nabi Muhammad menikahi Khadijah, diterima lamarannya Khadijah. Muhammad menikahi Khadijah, dibuka teng kitab Ar-Rahiq Al-Mahtum Syekh Syafi'ur Rahman Mubarak Furi disebutkan maharnya adalah nopo 20 bakratan, 20 onta. Mahare Muhammad menikahi Khadijah waktu itu adalah 20 ekor onta. Satu onta 50 juta, 20 ping 1 miliar. 1 miliar digawe duit baik, terus 1 miliar. Kue nembe ontane yuk, urung emase pirang atus gram dewek, urung memerdekakan budak-budak pirang juta, pirang puluh juta dewek. Akatan apa mboten? Kata jeng Nabi Muhammad sugih napa mboten? Sugih. Nyatane mahare napa? Pirang Lah kita hari ini nang mendel masuk pada kegagalan. Kenyong bojo sunah Nabi, bojo loro, bojo telu, bojo papat sunah Nabi. Dadi kesenengane kue sing go landasan adalah Kanjeng Nabi. Jane nuruti kesenengan. Wong sing ditakoni, "Mas, sampean bojo loro nang apa?" Ini sunah Nabi. Nanti dulu. Nabi Muhammad tidaklah menikah 2, 3, 4 kecuali setelah wafatnya istri saya ulangi, Nabi Muhammad tidak menikah 2, 3, 4, 5 sampai 9 itu kecuali setelah istrinya pertama wafat.
seniki mboten. Bojo pertama ditumpuk. Coloro 3 4 5 dadi siji. Muhammad mboten. Tur Muhammad Rasul kita menikah beberapa perempuan niku atas dasar wahyu dudu merganaf. Bukti ini nopo istri pertama Khadijah umur 40 tahun, seorang janda rada sepuh. Tapi yang suki tetap nombae. Perawatan. Ya, glowing. Apa Bu? Bedah Viva nomor 5. Nomor 4. Lah, niku. Nah, niki lah Kanjeng Nabi. Mahari luar biasa. Hari ini wong gampang banget ngomong nyong kaya ki sunah Nabi, nyong bojo 3, bojo 4, bojo 5 sunah Nabi, bojo 4 mentok sunah Nabi. Kaya niku nggih. Ngapunten jane nuruti kesenengane dewek singgo alasan Kanjeng. Ampun nggih, jangan ya Dek ya, jangan ya Dek ya, jangan. Wis ngomong bae seneng bae emang urusan datang ngomong sunah Nabi. Ngomong bae seneng ya urusan datang ngomong ini sunah Nabi. Kenapa? Ya wau kula aturaken mahare ora ditiru, bojone sing ditiru. Mahare ora tuh ditiru, mahar sing 20 onta ora ditiru. Bojone sing ditiru. Nggih napa nggih? Malah kadang kala mahare apa? Biasane napa teng mendelem. Pedus. Saya terima nikah dan kawinnya A binti B. Mas kawin seperangkat alat sholat sarung cap gajah meriang, dibayar utang. Sekalipun mahare utang nikahnya tetap sah. Dadi kula suwun tang mendalam silakan arep nikah monggo, terserah, monggo itu urusan sampeyan. Loro telu terserah, 4 monggo, tapi jangan mengatakan dengan mudah ini sunah Nabi. Jane nuruti kesenengane tapi Nabi ini singgo alasan. Lah pripun carane pripun? Wis ngomong baik senang urusan datang ngomong ini sunah Nabi. Dadi kaya Nabi monggo ales. Nah, Allahumma sholli ala Muhammad. Semoga-moga niki mendelem tambah berkah. Niki rawuh napa dereng, Pak? Terusnya badhe kerawuhan mboten, Pak Mansur? Oh, tangan, berarti dereng kebareng mriki. Oh nggih, mbok menawi. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah. Supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah. Supaya dadi ulul albab, aja murid iku soledad. Supaya dadi ulul albab, sifate murid ingkang guru ikhlas mana
syariat selagine ora wasiat iku anut ing hukum syariat sifate murid ingkang bebu ingkang bagus iku lima sing amal terus yakti ko husnone barang kuro tinggal kone kadihin ko husnone barang kuro tinggal kone kadihin iku husnul barang kuro tinggal kone kaping telu tinggal cegahan saking guru awe pituturan kaping telu tinggal cegahan saking guru awe kaping papat ora mata kurune kaping limo dongaaken bagusane kaping papat hormat gurune kaping lima dongaaken bagusane sifate murid ingkang bagus iku lima tinggal terus marang kuro tinggal kulit Allahumma shalli ala Muhammad. Ijazah saking Badal Herwatu Congol Gunung Pring nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubat-ubat muga-muga paringi slamet. Apal nggih? Nah, monggo Allahumma tening bubar. Allahumma kitra kitri suki sapi suki pari. Allahumma kitra kitri suki bebek suki. Allahumma ubat-ubat. Allahumma ubat-ubat
paringi slamet. Maulaya sholli wa sallim ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi likulli hawli minal aghwali ya rabbi bil balligh maqam waghfir lana ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij. Muga-muga masyarakat Karang Anyar mendelem belik Pemalang tansah dipun tetepaken iman islame, kathah berkah rezekine, saleh salihah dzurriyae, sakinah mawaddah warahmah keluargane, sing lagi peteng enggala padang, sing lagi rekasa enggala mulya, sing lagi berjuang enggala manggidalan padang, sing lagi sakit enggala waras, sing lagi sakit enggala waras sehat ndang cepet mati mari ndang cepet mari mantun sehat waras selamat bahagia Allahumma bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Katuran pembawa acara yang bareng mimpin doa Romo Kiai Pak Buti Mbah ngapunten Kiai bareng mimpin doa kula ngaten nggih nggih pangapunten kan disanget. Allahumma shalli ala Muhammad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sallallahu radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan da'imin hamdan fi ni'amahu yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم ببركته بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم وبكرامة الشهيد الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله وسلم وبمعونة مشايخنا ومربينا اغفر ذنوبنا ذنوب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا لا جميع أهل القبور من الحاضرين واكشف عنا كربتنا يا الله واكشف عنا كربتنا يا الله واكشف عنا كربتنا يا الله واقضي جميع حاجاتنا من المسلمين والفتوى والمؤمنين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. تقبل الله منا ومنكم تقبل الكريم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. Kanti infak menika Rp4.243.000. Saya ulangi Rp4.243.000. Muga-muga barokah. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin sahibil busyara salatan tubashiruna biha جميع مسائلنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا في يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا
بالبشرى صلاة تبشرنا بها وعلنا وولدنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع سيدنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة من يومنا هذا إلى يوم الآخرة alamatena Assalamualaikum Bapak Batari Mu'min Anut syariah Kali lisane Halus kali kare Karya muliakan Ikhwan Tuhan Rasulullah سلام عليك يا رفيع الشافع والدرجي عفت يجيب العالمين يا حي الجود والدرجي Aping telu asik hukum marangnya sedulur gawe becik Kalau asik cilik hukum marang sedulur gawe becik kaping babatan amal anut ing ilmune dadi tanggung jawab orang ngawulangi kaping papat amal anut ing ilmune dadi tanggung jawab orang ngawulangi ya Rasulullah salamun alaika ya رفيع الشافع والدرجي عفت يجيب رب العالمين يا ويل الجود والكرم iku saking ulama awe pitutur alamate kang dadi jujur iku saking ulama pitutur alamate dadi jujur muga-muga kita bisa ngalampahi dunya akhirat gak nemu bilahi muga kita bisa ngalampahi dunya akhirat gak nemu bilahi ya Rasulullah سلام عليك يا رفيع الشافع والدرجي عفت يجيب رد العالمين يا ويل الجود والكرم
Allahumma sholli ala Muhammad. Dalam tambah berkah, tambah mulia, tambah bahagia dunia akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Turun bayi ibu ingkang tansah kula hormati kada lepat pangapunten berkahipun pangestunipun matur nuwun mendelem. Terima kasih karanganyar al ikhlas, muga-muga barokah amin. Matur kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.